ringku sepisan mangke. Aja nganti ana getih sing tumetes. Ora kena. Wiwitana Kakang Pati. Rawani Bali. Sampan ki aja sok seneng yas marang kabisaning liyan. Aja sok seneng ngempukke watu ngatoske banyu. Senadyan aku mung bocah saka desa. Kemlawen ing tanganku ora bisa nyigar mrapat sirahmu sebaik dritra. Putra Adipati Banjarnegara. Maju Surya Kesuma. Janji ora kena nek sakit getih.
ning gene opo? Iki anakku. Awit aku mangerteni yen Surya Kesuma kuwi ngecakake aji. Mula yen ora tak disiki mesti aku sing tumekaning pati mula aja nyalahke marang aku. Aku gantine Surya Kesuma aku wong tuane. Sopo? Aku wong tuane Surya Kesuma. Oh, dadi kowe wong tuane Surya Kesuma? Saiki kowe tandinge. Yen pancen kowe nrimake patine Surya Kesuma neng papan kene dibuktekke. Kowe iblis. Mati sama tanganku kowe. Aku jadi ngapur ya cahayu.
aku wedi marang panguasane Sinu Prabu Suryanegara nganti kedadeyan aku natoni karo kowe. Janji awake dhewe biyen, Kakang. Iya. Saiki kudu dilakoni, Ben. Kaya mangkon lu kita sak. Kakang tak selake. Yen kaya ngono ayo mati, Ben.